Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Wage 7 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer tata gesang. Para adiyuswa, nglampahi gesang punika mila boten gampil. Kadangkala manggihi margi ingkang lenceng, margi rumpil, lan saged ugi margi buntu. Milanipun bingah sisah lan perkawis nyempyok ing tata gesang. Saged kawastanan kados dene cakra manggilingan, kadangkala bingah, kadangkala sisah, kadangkala ugi seret. Senajan mekaten, gesang kedah lumampah lan kedah dipun lampahi kanthi tanggel jawab. Daud ngraosaken gesangipun ugi boten gampil, kathah perkawis pepalang lan raos kuwatos dipun raosaken minangka Sang Prabu ing Israel. Ing satengahing perkawis punika piyambakipun nyuwun pitulungan dumateng Gusti. Daud pitados menawi Gusti punika redi karangipun ingkang kiyat lan paring pambiyantu. Ing satengahing momotaning gesang lan sengsara ingkang dipun lampahi, Daud sumarah sakwetahipun dumateng Gusti lan boten miandelaken diri. Bab punika jumbuh kalian Jabur 3:1 ayat 3b. Paduka mugi karsa dados redi sela papan pangayoman kawula, beteng santosa ingkang mitulungi kawula. Para adiyuswa, gesang punika berkahipun Gusti. Senajan ing tata gesang kathah pepalang lan karubedan, milanipun kita kedah tetep nglampahi gesang lan wantun ngadepi sarupaning pepalanging gesang. Emuta kita boten piyambakan nglampahi gesang, awit Gusti tansah ngreksa lan mitulungi ing satata gesang. Sumangga tansah wantun ngadepi gesang, optimis sinarengan kalian Gusti, badhe kalis sarta unggul saking sarupaning momotaning gesang. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut ing satata gesang kawula, paduka tansah paring pambiyantu, paduka ngreksa, paduka mitulungi malah kepara, paduka ugi ingkang nganti lan berkahi kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah ing pundiya para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka ing satata gesangipun. Mirunggan kawula pasrahaken lare kawula, astama kusalah wayah buyutipun Ibu Sukarjo ingkang sampun nampi operasi jantung ing Jakarta. Kawula pitados menawi paduka tansah makarya, paduka tansah mitulungi, tansah ngiyataken matemah sedherek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken Bapak Indartono, wilayah 7 GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring pitulung ngiyataken malah kepara paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Cibinong. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kekiyatan, paduka ingkang melasi, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik ingkang nembe nandhang sakit. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agnes Levi Rosa wilayah Gangsal ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka ingkang ngandhi
maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wedal mangke nembe nandhang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan matemah Bapak Wiharto menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro. Kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widardi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran,
Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kaulo pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kaulo pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.